Selamat pagi semuanya. Hari ini kita akan melakukan penyekatan di pintu-pintu jalur kedatangan pengunjung untuk antisipasi pemudik dari luar Pulau Nusa. Untuk rencana penyekatan nanti akan diatur oleh Barjo karena saya mau pipis dulu. Aduh. Kok aku dene sih? Yo wis. Ada 3 titik penyekatan berdasar keputusan Dirut PT Sepur Indonesia Distrik 1 Pulau Nusa. Yang pertama di gerbang terdepan jalur lintas Pulau Nusa Cilacap. Nanti Pak kumpul sama Ajis di sana. Lalu area Nusa Island International Airport. Buset, ilatku kecetit, guys. Nanti aku sama Mamat jaga di sana. Lalu untuk titik terakhir yaitu Pelabuhan Candi. Nanti Tole sama Pleasure di sana ya. Mbak Utima nanti ke Air Traffic Control ya, menghalau jika ada kedatangan pesawat. Sing liyane ra kesebut, nek arep turu ya kono karepmu. Asik. Iya. Lah, kowe ngopo nah? Ngebut tekan sore. Iya. Padha nanti iki? Wis bubar, Pak. Yo ngalah. Pak, mesti Tole karo Sri seneng banget entuk oleh-oleh saka Lampung. Hahaha, iya, Bu. Hahaha, lah wis padha nunggu dene. Stop, stop, Pak. Pemeriksaan dhisik. Loh, loh, jebul komputer balik iki ibune. Saka ndi, Pak? Ya saka Lampung to, ya pul, pul. Piye to? Mono kuwi sing takon lho. Ana macam apa kau, ha? Ngapunten, Pak. Ana surat keterangan saka Dipura, Pak. Surat keterangan sehat yo. Iya, Pak. Ana iki, nyah. Endi? Tak tonton sik. Lho, dene iki positif, Pak. Lah iya, Cen. Duh. Mat, kowe nangis ora wae yo. Ya karang ben weruh piye sih? Aku jane ya pingin, Mbah. Ya wis rene ndak munggah. Asik. Munggah sih munggah. Tapi ya ora nang dhuwurku ngene, Mat. Haha, terpaksa, Mbah. Iya. Eh, Tole. Ngopo nang kono karo Pleasure? Hayo, Pak Ferry saka ndi iki? Pemudik dilarang masuk, Pak Eko. Masuk tok le, rano Pak Eko nih. Oh ya om lali. Pak Feris kondi. Aku bar muter-muter Pulau Nusa yo. Nanti dewe, aku kan patroli. Piye sih? Oh iya toh. Iyalah. Yo wes, aku lanjut patroli mana? Hajim. Yo cuma ada prene Bambang. Hi. Iki aku lho, he. Lho, Sri, ngapa kowe, ha? Nyatar pesawat, Mas. Mulai rene silaturahmi. Sik. Nggawa surat sehat, Ra. Di. Aduh, ketinggalan nangkos. Cukup balik. Lah, Mas. Balik. Mas, balik nek ra gebuk. Ya wis, ayo balik wae. Apa mat kok nyengenges? Bamba, nembe iki aku mau pesawat ngerem nang langit lho. Mundur mana? Wong loro gendeng kabeh. Melas. Wis, bapak karo ibu nang kene yo, isolasi mandiri sik. Nasi mari. Pak dokter tolong jaga no bapak ibuku yo. Siap Pak kumpul. Masuk Pulau Nusa. Aman, Cis? Aman, Pak Kumpul. Hehe. Loh, lah kae sapa? Mas Amir karo Mas Wajan, Pak Kumpul.
lah iki amir karo wajan kok rung rene yo. Loh, mau takon bale Pak Dirut. Lah, kan kaya wartawan, Cis. Walah, lali. Lah iki amir. Loh, Mas Amir lewat di. Kene. Nah. Waduh. Jalur tikus tutup, woy. Walah. Pak, iki kan udah surat keterangan COVID dhewe. Nggon dhewe kan negatif, Pak. Lho iya. Kaji sutopo. Oh lah iya nggon kaji iki. Yo WhatsApp kabeh. Hahaha. Woy awas mbak kaji positif COVID. Wis, Jan. Karantina kabeh tekane. Yo ngalah.